Kiai. Kan. Joget iki joget festival. Wih, kene iki.
botol untune apa cokotane deh? Lah meroleh 100 kowe merotoli takok. Yo, Pak Tambono. Oke, bisa bare kono. Jenengan anu kula boten diparingi to. Niki wong. Niki. Ono ning kene iki sing digegem ki apa nang wong kene iki? Digegem kuwi sopan santun tinggal tanduke kudune tekodok salaman kabeh. Ngomong kamu ki lho. Iki tasik Mas. Lah wong urung atraksi wis. Iki. Itu. Lumayan iki. Oi, solat iki solat. Nggih, sak menika Di Andre. Ya paling tidaknya awak dhewe sholat dhisik, sholat dike atraksi paling ngono nang Pak TNI. Ning Pak TNI. Aja ning Pak TNI. Nang sapa? Ya rada sandinge diwasko digede. Wah. Wong TNI ku lho gawanane apa? Kuwi bedel. Kuwi bedel namung ya kuwi bedel ya. Kuwi iki bedel, kuwi iki aja sembrono karo Pak TNI. Ora sembrono. Ora oleh ning sandinge ku lho. Heeh. Sapa tak bedonane sapa tak? Matur suwun ki, Pak. Pak, jenengan Ibu iki. Kok banget Ibu. Iya. Ya iki ngono apa jenenge atraksi sih? Heeh, atraksi sih. Ora sampe topeng. Iya, rilek minangka topengmu ya wis kaya ngono kuwi. Iya, awake dhewe ya kudu profesional. Profesional dilanjut. Yo, lanjut. Ayo atraksi kabeh Mas. Ben keringetan. Ora. Lah kowe iki urung apa-apa, urung atraksi kok ya wis arep delok tepuk tangan. Ora aktif ngerti lek wong kene iki antusias luar biasa. Antusias ya. Lah wong aku atus saka babatan. Ono rene. Sing tak beli ya foto antusias masyarakat. Bapak Ibu, para adik sedaya sakmenika Mas Andre dereng atraksi nggih. Wonten sah ditepuk tangane nggih. Kupingmu krungu ora dijak kupingmu nggih. Kupingmu krungu ora? Ping kilo. Iya, ya makane awak dhewe iki atraksi sing ngono delok antusias. Heeh. Delok support ya kok. Yo. Ayo. Aku gumun to. Sak elek-elek ku lek joget. Ora, bangun ae nanggap wong gendeng kaya ngene to. Lah atraksi triwongone bocah-bocah iki ya iso lho. Aku kan iki kan sik pemanas, aku tak butuh lek aku satu tengane. Ya kowe iki lho delok aku sik lek watu. Coba banter wong watu tambah iko. Ayo lanjut. Yo lek yo. Ngono kuwi lho ambene ngelokne aku. Ngono kuwi lho, ngelokne aku ki apa ya cucu. Ya Allah Bu, aku gumun tenang. Aku ki lho wis tak omongi, lek rene iki sing profesional, didelok mboke
iki delok. Delok gincune lho ya ampun. Lah. Apa gincu kuwi? Ya aku ya apa gede. Ya Allah, lho wong iki susur dilewang ning ora. Kuwi yo aneh-aneh iki tenanan lah Bu. Ora nyapa. Iku kuwi tuwe iki lho yo. Yo abang lurah iki kok yo ora anu abang-abang ngono kok ngerti. Oh kowe iki asine iki yo kuwi, asine ora semangat iki gara-gara kuwi. Nggih sawane kok namung gojeng, Mbak. Lek tenanan nggih mboten napa-napa. Mboten nggih mboten napa-napa. Nanti yo ndadae kowe iki rono saliman sing apik. Sik kowe kan wis atraksi. Heeh, aku urung. Oh iya. Tenanan iki aku. Ya, tak siarne no, Dek. Siarne? Nggih. Bapak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siarno kondange aku ki lho kondange. Siarno wis aku ki orane piye-piye ning kowe iki jan kowe iki jamal ora kuwae mosongso. Ya Allah. Bu niki Dewi anu terkenal teng Jambon. Jambon Mas Dek. Lah iya, sing krebet Jambon. Lah, krebet Jambon paling sibel. Paling bejane niarne iki ya gak sing apik to nek tamongi. Ternyata tamongi. Ya wis kaya ngene iki aku wis dudane omahku ki lho ya. Kok iso maling sibel iki lho. Lah kuwi bendang viral terus saiki. Iya, viral sing paling iso. Ya ndak satu ya no. Ora. Pak polisi malah gojek nek ora ngawen. Ayo. Aku kok ya gumun, wis rono ora ngerti lho. Tok tunggu. Tumpakane dhewe. Tumpak nang ngono. Aku kok ya gumun, aku iso. Lebar ngaku ngene iki baru ae mangan ngaku sendiri. Tak butuh ya. Bre, halo. Iki yang ibu-ibu dok, le yang ibu-ibu. Halo. Wes konek tenan Bu iki. Piye? Kowe iki piye tanggapanmu piye? Lah, masa gulurah wong nang pawon iki? Tak omongi, iki nek sing arep nyawar dhewe. Ibu-ibu iki ya Allah luar biasa, Pak. Aja nyedit-nyedit. Ambune rek. Wong bakal warung ngono. Kowe Lah aku ya tanggamu dhewe lho, Le. Oh, kowe iki ngangoni aku, Bu. Ya ampun, kowe iki repot. Andre. Bule sing gitu namanya nanti masa bule iki usan. Bre. Rani orang. Nyapa lho. Ora lho bakal warung tonggoku dhewe lho iki. Endi? Sing endi? Alah mami sleng iki lho. Mami barang ya ndelok ya toko kene to. Ya ben kok. Ya karo kesenian awake dhewe iki ya jamak lumrahe wong Ponorogo. Nah, ngisin aku manjan. Ya Allah. Ya remopo. Ya apa-apa bagus sak menika disangoni ya. Oh ya arep lho ngono apa kae.
Oh iya. Lah wong calon maratuwa jare momak mamik jare. Iki ora ya ampun, ya ampun. Iki masaku kok ya. Nggih matur suwun Bu Mami nggih. Anu napa niki budal saking mriki dene kopi nggih. Aku urung lho. Alah iki wong wis padha ya wis tak omongin piye. Piye? Awak dhewe kan yo wis saleh ya to. Heeh. Awakmu yo saleh. Heeh. Aku yo wis saleh. Iya. Ki ngene iki dalam rangka apa kok yo ora roh. Iki ngerti aku. Dalam rangka apa? Bersih desa Mas. Lah iya ngono. Diwaca kuwi. Bersih desa apa? Mbah Molok iki kok gur ngamuk ae to. Kowe ditulisi kuwi lho deloken jan deloken. Nggih. Ya. Bersih jarene ora bersih desa. Jare sapa bersih desa? Ngene apa? Wong kuno lho ngawur ngomongi aku. Dre sesuk tanggapan ning ndi aku ngono. Ning ndi jenenge? Kuwi lho, nanti jenenge. Ngambakan. Bangun. Bangun. Yo ngomongin ning ngambakan, ning ngambine ngambakan Dre acara apa ngono? Acara apa? Nanti Mbah Molok. Oh iya, ngawur ya to. Wah, Molok mulai disunat ro yo entek. Lah Le, Lah nggih, sakmenika dalam rangka napa pagelaran seni Reyok Simo Jaya Muda dalam rangka Bersih desa bangun reja bersama masyarakat dukuh Ngambakan. Ya Allah, luar biasa tepuk tangan. Dongak-dongane begini iki ya seger awet mulyane. Iya. Kudune awake dhewe ning kene ya ora urung donga barang, ya donga kudu. Iya. Sedulurane barang awake dhewe karo masyarakat endi jenenge bangun reja. Ya ora ning kono karo paguyuban iki muga-muga tambah solid. Amin. Tambah jaya. Muga-muga oke sing nanggap bar iki. Mergane apa to? Apa antusias masyarakat kene iki iso luar biasa. Luar biasa. Yo eneke kon ning kene iki tepuk tangan to. Mbah Molok. Nggih. Kene jenengan golek dinten nggih pas. Pas nggih terang ya to. Iya. Jan Mbah Lurah barang niku nekakne napa niku? Seniman reok semuanya akeh ya Pak. iya. Reok iso 15, jatel iso ngrembug 50 kurang 20. Iya, iya. Sakmene. Le, iki mau ana dagelane celuan Mbah. Iya. Sik. Sapa? Wonge lunga wonge. Wong iki nanti. Wong iki bone. Oh, iki menang tolong. Lho. Salaman sik. Ya Allah, dek rumah sakit kok. Iki ngono iki sesepuh reok awake dhewe ya Allah. Amin. Kowe ora salah Ya Allah. Pangapunten Bang Allah. Ya Allah. Pinamuk guruje Ya Allah. Mbah anu Iki masih Bang Allah iki. Oh ya ampun. ya terus nih. Ya ora sih, ya dhewe kudune urut dong. Ya ampun iki ya. Bah, ya terima kasih, Mbah. Antusiasnya luar biasa. Iya. Iya. Koncone iku ya dibagi lho ya. Iku bature. Oh, Iya, kono kayak ono jale apa? Iki lho. Ya gampang. Paling tidak awak dhewe urut donga. Heeh. Ya masyarakate anu desa Bangun Rejo ya Rejan. Kompak biasa. iso rejo. Heeh. Nggih. Iki ya to. Penontonnya jam kompak. Enek tuwa nom muda. Kowe disangoni Mbah Re to Le. Iki Mbah Re. Oh. Sesepuhe yo ngambakan. Oh, nggih. Matur suwun Mbah Re. Nggih. Ya ditungane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi warga masyarakat mriki tansah diparingi panjang umur. Sehat selalu. Amin. Tambah rezekine. Sing duwe sawah muga-muga sawahe lancar jaya pokoke. Jan kompak lek omongin sawah. Nggih sakmenika Mbah Lurah saged tombuyuti masyarakate. Ayam tentrem. Iki ngono ke enek binatang tamu. Binatang tamumu kuwi. Bintang tamu. Mbah Lurah iki ning kene wis ngejak awak dhewe iki. Jadran iso 20, Greok iso 15, Ganongan iso 10, iso sik nekane bintang tamu. Ora ning ngambake yo ora enek rae. Sopo to? Sopo to? Aku dhewe ora roh Gejalane musik iki. Iya, kudune anu Mas. Gugur bunga.
Serampat Oh, iya. Iya, diserampatke. Serapat. Yo. Bintang tamu. Aku aku. Nono, bintang tamu. Aku yo ora ngerti. Jare ini sapa? Yo. Yo. Sopo ta iki? Aku ora pati. Bang Molok ki ora salah kleru to. Iki bintang tamu arek koyo ngene, glegere ora pati doyo. Ki opo? Lah rupane kok bekok monster. Lah Bang Molok dudu bintang tamu koyo ngene. Dek iki kudu bintang tamu, Dek. Lah iki gurune ade biyen lho, Dek. Iki lagi mendem apa kocok lagi? Ora, aku kok yo gumun Bang Lurah iki ora salah kleru to. Wong iki gurune awak dhewe iso bintang tamu. Omahe jare adoh. Lah omahe kok kono lho. Lah Bang Molok barang liyane yo kleru. Kleru iki asline. Kleru le. Kleru. Minggu sing apik iki lho. Lho kok nek ora malu kok juwet cekono men. Iya. Nah ngono lho. Kerang barang ngono lho. Ya mas aku wong wedok tau ambune. Lah kangen lho. Aku ki saking senenge banggane duwe guru ki suwi ora tau ketemu ya. Enggak, kowe pada seneng temu bae. Yo panggah senenge. Kowe kangen-kangen. Jangkrik, jangkrik. Iki duduk pura. Jangkrik. Yo kangen oh, mosok terus luwe ra kowe. Allah. Kowe, ora ana. Mosok terus luwe. Ora
Wis le, nang ngambungi wis le. Wis memet. Wis tipis ya ketara tipis. Yo becane komen kok agungnya. Ambune wong itu lho. Ya, gelakan kaya ngene iki. Apa lho? Asem sobek wae iki Gus Mari. Lungguh ya. Abetane kata gua kabosek ngendang tamir ora undangan sedaya ngapunten. Gerang ngene iki lho. Lungguh le sing apik. Aku ya ngono. Heh? Di SMP SMA tekan ngulang kan enggak? Orang sepuh-sepuh mantrunya kepatung tangan loh yang tua ngomongin dimimpi di rumah ini sing apik kenapa melu-melu guyu? Saya penonton ada apa lagi? Oke, gejak oke Pagaran Semiriok Simo Joyo Nom Mudul kaya mamyok-muyok Orang gumun aku wong apa tentu sing patang dhewe te basane Indonesia lakukan suwi ning metro alhamdulillah ngadirandat Bobo nggih iki untuk Wonogiri Jawa terus didok langsung dandan ditinggalin ke alhamdulillah ngapunten Pak Lurah kadirandat dalu niku telat asal kula pikir iki lelok Ayo, terus lelok kali kira temu lelok tolak tapi yang jujur menurut wong kandisi ngono ora mati-mati ya ketenang covid ya ngono lah iya sak dhuwurku liyane wis kabeh lho kok isih urip aku aku kaya gumun ta memos anu kono ora ngoco ora mati lho kok aku to ora aku to ngene kok sama tak kekrek lagi aku gak iso mati lho nyapa KTP ku sumur hidup kok bosok kowe iso ngomong KTP ku lho sumur hidup kok gak iso mati mati bisa urip neh mati pindho urip neh mati yo piye kowe iki sekti rambut gondrong yo jomor sekti rambut gondrong nek mati disumet gek korek ora muruh ayo gak percaya sumuten saiki sumuten oh tak basa ya kowe oh pretel tenan ya alhamdulillah nih Ben para foto-fotoku dina iki hari yang berbahagia tumrape dukuh desa Bangunrejo Sukorejo alhamdulillah niat dan tujuan bersih desa muga-muga penjenengane Bapak Demang Mbah Lurah asmane sapa lali kanca ora lali lek sing kanca main kanca dolan aku wis iki lho baru aku kancamu mer muga-muga tansah wilujeng tinbenongir sambikala mugi-mugi desa Bangunrejo niki sedulure masalipun tinbene syukur taning desa Allahumma ngono sing dari aja nyayang matur karo sepuh-sepuh mugi-mugi ingkang para tani hasilipun melimpah ruah sing bakul mugi-mugi hasile batine muga-muga kanthi berkah barokah Allahumma amin sing rondo-rondo muga-muga kang bodho rabi Allahumma sing prawan-prawan syukur rabi aku ya gelem muga-muga kang elu entuk jodoh alhamdulillah iki mau kowe napa kowe kowe nyanyi oh ala kusalin tok pen karo kowe lho pen tak suruh wis berong saling ngambang ngono kok alhamdulillah tuh
pun setahun gitu. Jadi langsung kan penonton so ya Allah sama ini banyak kan aku kabeh. Ya, tampil saat ini enak. Pimpinannya, ini pimpinannya yuk. Aku yang tahu, gitu ya, atau ya. Nah, kalau mau merong ke sana, kue reak ya duwe, campur sari ya duwe. Iki pas panen gabah, alhamdulillah mampunya aku terjebol jenek Solo, aku iso teko. Jadi reakan campur sari. Di sepurane Pak Tayyib nggih. Dereng budi anu panggonan mau dalu. Sesuk kok dhewe alhamdulillah kula ditelepon kali Mbak Lurah, kali Pak Demolo, Pak Tayyib. Ora ditelepon yo HP. Gajah-gajahan. Alhamdulillah gajahe jeruk jarene lho. Sapa dijemput ora leren. Udangannya pilih-pilih. Oh, jeruk sak moloke, sak toyipe. Iya, karepmu. Sarene potol. Ya piye yo? Nane apa-apa ki undang aku tak terane. Lah dublek ae yo. Nggih. Apa-apa ki rumono karo wong tuwek ngomong. Yo, wis. Halo. Dadi iki beling nek iki kan segera. Aku kok perjalanan wis donga, ya Allah mugi terang. Tidak sekoco mampan tuwa nek ya oke nek aku sari. Alhamdulillah. Gusti Anaro jagat maringi terang-terang. Matur nuwun, matur nuwun. Duh Gusti. Begini iso lumpuh masyarakat Bangun Rejo. Alhamdulillah. Ora sah Mas. Oh, ora aku nek kowe. Dene, aku wis 90 tahun ora ketemu sampean. Iki wis. Hah? Ya. Ora, Mbak, aku ki pengen ngerti lek mau belajar ndike ning aku, bar ngono terus biasane kowe ndike jejeki aku sampai aku iso kaya ngene iki, jale buktikan tunjukkan. Lek kowe iki iso ganong sak tenane kaya awake dhewe, tepuk tangan. Yo, karo wis disepoti masyarakat kene. Ayo. Karep kuwi cukup ngene ae. Aku itu wong segerang itu nonton. Ora iso. Kok dikira wae. Marane karo aku karo Andre. Jangan kasih. Yo ndandake kowe iki ndandake ngene lah. Biyen ora marani ora. Piye, sing aku satu. Oh iya. Kalau aku takon Bambang juga lho. Iya lho. Le, iki dudu lemah. Tekel lho iki. Sampai ning melonyoe sapa sing tanggung jawab? Totalitas kontek lho, Ben. Ben ora apa-apa, Ben. Koyo ora sale. Ora iso antrasi yo anu. Iya, ora ketan klusu-klusu maklumé. Ora kisah kebakan. Yo. Wong tuwa kon pecaki aja men. Awas suare juga kencang. Awas. Oh iya. Tunggu dhisik. Ora iso ngobrol ngatur. As. Rotok dhisik. Iki tak omongi, lek duwe kolesterol ki aja banter-banter nek joget. Cukup sama dione ae. Karep kuwi pepan pemanasan. Pemanasan. Ora wong pemanasan iso inding.
Ayo, bingung ngono. Lah iya gumun. Iso kaya recul. Alon-alon. Ayo Le. Tendang ora? Ora iso dong, ale, tendang ale. Mikir. Hei! Ini betul-betul tercek gue ya. Ora. Wong ora wis tak tepuk tangani karo masyarakat. Nek lu iso ngendang belajar ngene Pak Kumin. Yantrek. Delok sakura malah support Joko. Barang sapa? Badan iki, Bang. Kakak ini. Menang. Yo. nendang rapet kan nendang ini dadret tuh minta bentuk juga bablas kalau boleh apa masih menangkan buatan semacam ya nek gawangan saudara masih ora semayang nek sendiri yo pengendangan atur-ature Armanda bablas saya Mbak Komen iki ganongane sampun jam 11 niki. ora apa-apa sampe kebut Kados riyong mawon. reoke ku nek kowe banget dan jumbo Nggih. Ane alhamdulillah dibolok nggih. tahun kawis biar maton alhamdulillah mugi-mugi untuk tahun depan Ayo ganongane ngadeg kabeh Mas, ganongane ngadeg kabeh.
Cek, itu bisa bisa diagendakan barusan ya. Kalau antusias masyarakat jenengan alhamdulillah sami rawuh sedaya.